Oi lur, madang apa ae hari iki? Part loro. Jadi sarapanku dino iki ambil jangan tumis besai lur, tambah tempe goreng dan kerupuk. Kali iki masakane bojoku lur, rasane paling perfect wis. Kolek aku maido gak dimasakno maneh lur. Lek awakmu kabeh sarapane ambil apa lur? Jam 12 punjul, aku madang awan lur. Menu iki paling tak senengi banget. Ndok ceplok ambek sambal bawang. Peh, buh nyapa kok orang masak ndok ceplok ambil sambal bawang ki jan kluwop. Sederhana tapi nikmatnya gak keukur. Segone imbuh terus lek ndoke gurung entek. Jam 3 sore iki bojoku nggawe cireng. Lumayan cemilane. Apa meneh dicelupne karo saus bumbu rujak. Jan jowos. Mari maghrib aku tuku ayam geprek ndek langgananku lur. Ayame iki rasane pas di mulut, kriuke pas, pedese yo pas, gedene yo pas, gak kecilikan yo gak kegeden, hargane yo pas di kantong. Wis pokoke serba pas. Hehe. Wis yo mong sakmono kuwi madangku dino iki lur. Madangmu dino iki apa ae lur?